Sontoro iku perkara tabrakan maut sing mateni artis Vanessa Angel mbarek bojone wis mlebu babak anyar. Tubagus Muhammad Jodi, sopir sing ditetepno dadi tersangka, mulai ngelakoni sidang kemis awan mau. Lah sidang kawitan sing digelar nang Pengadilan Negeri Jombang, terdakwa gak dikancani pengacara pribadi, tapi dikancani kuasa hukum sing dipilihno pengadilan. Tabrakan maut artis Vanessa Angel mbarek tersangka Tubagus Muhammad Jodi mulai disidangno nang Pengadilan Negeri Jombang awan mau. Mbarek gawe rompi oranye, Jodi disidang mbarek cara virtual. Saksuweni proses sidang sing digelar nang PN Jombang, Jodi pancet onok nang lapas ampe dikawal petugas. Dhe'e nyimak wacoan dakwaan sing dilakokno jaksa. Ketua Majelis Hakim Bambang Setiawan sing mimpin proses sidang langsung ngongkon jaksa macakno dakwaane. Poleh gak ngecokno kuasa hukum, pengadilan nyepakno pengacara gratis sing ape ndampingi supire Vanessa iku. Eko Wahyudi, kuasa hukume Jodi sing dipilih pengadilan ngomong, pihake ape terus melok proses sidang sing lagek dimulai iki. Dhe'e lagek dipilih bare ape nguatno posisi hukume terdakwa nang pledoi. Samarini diwacana dakwaan, agenda sidang ape langsung diterusno, bare agenda meriksa saksi nang sidang. Artis Vanessa Angel mbarek bojone Febri Ardiansyah alias Bibi matek nang tabrakan ijen dok tol Jombang melbu desa Pucang Simo kecamatan Bandar Kedung Mulyo Jombang Kemis tanggal 4 November 2021 iko. Montor Pajero plat nomor B1264BJU sing ditumpaki nobrok beton batas dalan tol sebelah kiwo. Supire Tubagus Muhammad Jodi Prama Setia, 24 tahun, mbarek anake Vanessa Galaski sing seumur setahun 7 wulan, mbarek sing uwong ngemong Siska Lorenza 24 tahun mek catu. Nang sidang iku, Jodi didakwa nyalahi Undang-Undang Lalu Lintas Nomor 21 Tahun 2009, Pasal 310 Ayat 4, sing ijiman ukomane paling akeh 6 tahun dibui, utawa denda 12 juta repis. Saliyane iku, yo dijerat marek Pasal 311 Ayat 5 KUHP, sing ijiman ukomane 12 tahun dibui, utawa denda 4 juta repis. Saiful Mu'alimin, CTV.